Nah, aja ditokne saiki aja. Hadir di tengah-tengah kita, Cak Marwoto Yogyakarta. Kene ana Polantas ora? Polantas. Heeh. Polisi lalu lintas. Iya. Lah kene apa? Aku butuh aku karo perhubungan. Lho. Geger iki mau. Ana monyet ngejak anake. Cilik-cilik. Lah kok anake sing cilik ditabrak, wis mati. Kuwi bapakne nesu ora? Ya nesu to. Sabar, sabar. Masalah iki iso dirembuk. Masalah niku anake lho. Ha iya anake. Anak diterak tetep nesu. Mati. Lho, Bapakne nesu gak? ya nesu. Sabar, sabar. Kabeh iki kepala dingin, hati boleh panas. Innallaha ma'asabirin. Pak D Marwoto goleki lalu lintas. Nggih, Dinas Perhubungan. Ayo. Kan kene agak alas. Nggih. Daerah